Monggo Mbak Tatin, monggo jumeneng. Ayo karo Ki Kisban. Ya diaturake. Ya Tin. Oh, sing lanang njaluk spot. Hah? Sing lanang. Njaluk spot? Nggih. Wapure. Monggo Mbak Tatin. Duet kalih Mas Genjik. Salaman. Ora gah ngopo. Salaman ning arep njaluk dhuwit e kok. Iya. Wong iki nek bentuke kaya ngene iki manusia tidak mau ragat ki ya iki. Iya, ngono ya, Mak. Pak Wirone andang mawet ki ngopo? Iki. Kurang sida apa-apa wis mawet-mawet iki piye? Ah, tengok begijikan kok. Sindene sing muni lor mengo madhep ngalor. Sindene sing muni kidul medhong ngadep kidul. Mangsaku kok kaya ora. Ngapa ngemetke? Agene wedi. Kene mungsuh sinden tatine wedi ndekno nek omong. Padahal ten omah ya wis galak lho, Pak. Omah ya wis galak. Bojomu ki galak kok? Galak. Wo, monggo jane nek menurut aku bojomu ki ora galak. Galak endi karo aku? Galak bojoku. Wah iya? Jebulane ngono ya? Iya. Ketoke merak ati. Nek aku Mutar bojone wis ora respon wis mesengut kok. Syukur kapok kowe. Nek bojomu tok garap ki meneh ora bae. Masih jane. Aku iki aman ning nek bojomu ki mau tok garap muni bojomu ngomong sopok. Berarti niku ora kenyataan. Oh, lho, kenyataan to, Yuk. Orang gagas kok. Orang gagas ya pisan ya. Ngingkar. Ngapa weh? Bojone wis ora gagas. Wis ora gagas. Tinggal omong-omongan karo Ika wis karepmu. Iya. Ya. Ya ngapa? Ya ngapa? Nembang apa macul? Kowe arep macul Tatin apa? Ora. Wani ye. Wah, gedene semune dipajak. Kalau ya padha bojomu kok le. Ora. Gedene lho. Ora. Karena cilik ya? Jos jare sing jos ki Mbak Ika. Ora. Ora ta, ora sida. Ora. Sing jos berarti sapa Ayu? Agnes sing jos. Agnes joget kok kedabikan ngapain kowe? Ya meng belajar juga. Anteng kok kowe iki. Anteng ning ana sing gedabikan. Mula udara iki. Lah kok lele nggo iki sajake kaya arep pernah ki apa ngono ndono rene ngono. Wis Tin iki kanca-kanca kasih ndelok aku. Ah terus ngopo? Nyoba dijunjung sithik lah aku. Aku ya ora kuat junjung kowe no. Apa meneh aku junjung kowe? Tenane, aku bingung arep junjung. Sapa? Ora. Kanca-kanca sing krungu kok. Junjung sapa? Arep kowe arep dijunjung jarene. Junjungan kek ro saiki. Mak, Mumpung ana wong ana seksine wong akehno lho. rak. Tak piye? Tok anggap wong lanang apa aku? Oh, ternyata kamu seperti itu ya. Kamu Ojo tak orangnya anggap aku wong lanang sembarangan. Gampang mencok kono mencok kene. Iki ora wong lanang sembarangan, ming uripe sembarangan. Nah. Cocok. Iya iki di 200 ki nggo sapa? Ayo gak. Kula. Rumah aku. ya karo aku bareng. Ha iya Kowe tak kerep kowe iki napa ngono kuwi aku durung tau. Ya kowe nyanyi dhewe rasa raku nek ora dibagi ya. Ha iya bener nek arep kabeh ya nyanyi dhewe. Suara lanang karo suara wedok. Kaya wong loro. Ora nyedak-nyedak. Manismu. Iya. Arep gandrung kowe.
Heeh, ya kok sikik lagi dicopot klipe kok ya. Kudu matur nuwun Kanjeng nggih. Ya iki tatin. Men ditampani dhewe. Lah kowe kaya Bagong kowe iki. Nampani 100 ki ana dit 50, ngono njukan. Ya. Iki duit kenakalan. Bonus. Kowe cok nakal apa? Oh, yo kasarane iki tembunge ngono kuwi. Terus ya lobok ngendi? Kene, gelemu lebono kene. Yo jangan. Leboke ngendi ngene tatin? Ih, Iki ana sake apa? ana. Engko bablas medun. Ya mbok. Ya nembang 100 ya. Ki soto anake soto lengganaku. Oh. Enak berarti. Wah enak banget. Orang tau ngejak aku. Sesuk tak jak. Ya kowe yang bayar. Hah? Sok bayar ora? Ya bayar. Saya bayar kuwi. Ketoke kowe modele njalukane. Ora yo nembang. Ngapa toh? Kesusu ngapa? Silar ngapa? Wong aku ora akon kok kowe kesusu ki ngopo? Wah jenengan mboten pinarak ten gubuk kula, Pak. Mbok kursine ngarepan ki ganti. Lah napa toh, Pak? Kursi nganti nglothok kaya Yo kan pantese gitu. Dalang mayang ten wilayah dalang ki rak mampir enten. ora apa-apa nak aku. Ya wangun-wangune. Mulane kowe iki tak kon permisi. sesuk nek ora payu ki gawe cara rada arang le payu kae ngarep omake tukoki plakat gedhe yasa Ki Kiswan menerima wayang kulit dalang tok RP komplit RP ngono kuwi terus engko kae perapatan Pal Bapang kae tok naik plakat Ki Kiswan kesana 2 kilo ngono. Dulu dah pernah. Wis tahu biyen, Pak. Dirusak warga. Mergane ora percaya to. Ora percaya. Ya. Nembang Cahayu. Apa piye gandrung apa nyingkar-nyingkur? Ose nengko gubuk asmarane iki gampang. Sing penting saiki penonton sing nang kene iki nyuwun gandrung apa gubuk asmara sik apa modar ora kowe. Gubuk asmara napa gandrung? Tambahi. Tambahi pancal apa? Kok gandrung iki terus dadi apa kowe? Ya anu becene iki ya bagusan nek kaya ngono wis bagusan. Gus. Subroto. Wow. Subroto iki jebrot mata. Oh, kon dadi gento. Gento. Oh, gento. Gento. Tak kira gento e. Tuh. Aku wis ora gento wis. Nek aku penak gento, gentoe ngoyak-oyak kok. Jos. Kah, aku gah lho nek nekat. Ya mbok. Ya mbok. Oh jenenge wis Prahmen kok. Prahmen di atas panggung itu harus maksimal. Delengan burimu lho. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Selat ngono suarane. Ayo, anu teko, gentone teko. Turuk, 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 turuk. Blok. Blok. Wah, tok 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 tok. Turuk, tok tok. Terus semangat. Semangat. Sapa ngerti sesuk dijak main ketoprak. Yo cempluk. Ngapa? Kowe saka ngendi e? Kok kledang-kledang Wah. gawa manggul janganan iki saka ngendi? Aku ora manggul wong wedok kok manggul lho. Lagi mburi ketok bendol. Mbok Mbok kowe iki lingo, aku iki mbakyumu. Ora urusan. Mbok Zaman saiki penting lanang wedok dadi siji jos. Apa kuwi sedulur mbok ora? Apa? Lah nek aku ora seneng karo kowe. Baru do mari peksa.
Ora apa-apa, iki gabrese dinganu sik. Gabres tenan. Iki lho. Lho iki. Arep dipangan apa dibuang? Cempluk. Ngapa? Aja ngurusi penonton. Lah penontonnya aku krungu dadi aku nggatekke lho. Gajulno sikik wae. Gajul penontonnya kan gajul. Aja.